Yoga-yoga ki matane lek nek wong ayu ngono srajer-srajer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Les, Mbak Vika nggih. Miki dipun dudul niku dipijet mengko saged muni. Nek lek mijet ampun ngantos klentung, lek dipijet kleru, aduh ngoten niku. Nggih, assalamualaikum Mbak Yu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah ma ba'du. Nggih, leres nggih. Nggih. Naminipun Mbak Vika. Nggih, leres. Vika sinten? Rafika Dian Pangastuti. Wah, Rafika Dian Nugroho. Nggih. Nuwun sewu Mbak Vika. Asli pundi? Asli Cilacap. Weh, kok beda kalih kula nggih. Kula asli dilarike kalih mbok kula dadi. Lek ditakoni alamate ngendi lah Cilacap. Asli pundi saking mbok kula sing lairke. Ngoten nggih Mbak Vika? Nggih. Plesetane ngoten. Rodok diplesat-plesatke kersane mboten sakit. Lambe mora. Saking Cilacape pundi? Cilacape Maos, Karang Kemiri. Oh, alah Kemiri kali Indomaret. Sanes. Oh. Masa kono enek Indomaret ya. Nun sewu Mbak Vika. Nggih. Sampean jauh dari Cilacap ke sini ke tempatnya Pak Lurah sama Bu Dewan. Pernah apa karo sing di omah? Saudara. Saudara. Iya, saudara benar, tapi ponaan. Nggih, ponaan. Bapake sampean karo keluarga kene isih dulur. Nggih. Oh. Ngoten. Dadi sampean mriki niku anu nggih, jagong kali rewang nggih, Mbak Vika nggih. Nggih, leres. Pun rabi napa dereng? Dereng tasih sekolah. Oh, tasih sekolah. Sekolahnya wonten pundi? Wonten SMA Setunggal Maos. Oh, tasih SMA. Nggih, tasih. Wah. Kelas pinten Mbak Vika? Kelas pinten? Kelas kali. Kelas kali. Nggih. Oh, iya. Napa nuwun sewu Mbak Vika? Teng mriku napa pun kulino nyinden kados ibu-ibu mbak-mbak ngeten iki? Nggih, sampun. Loh. Berarti wis kulino nyinden ngeten iki, macak ngeten iki. Nggih. Sing deloni dalang sinten? Dalang Uli Nuha. Wah, lah iki. Oh, lah sindene Mas Kulinipin Uli Nuha. Aku tahu mayang neng daerah Cilacap Mbak Vika. Neng kae ngendi kae? Kecamatan ngendi so? Kecamatan ngendi kae? Adipala, ayo. Adipala jauh enggak karo mamu? Adipala, Kecamatan Adipala. Mboten jauh banget. Pirang menit? Nek Banten nggih enten 5 menit. 5 menit nggih. Oh, 5 menit nggih. 5 menit. Kula nate pentas wonten mriku ketemu kali dalange sampean Mas Uli Nuha. Cek nom ganteng Ustad iso ndalang nggih to? Nggih. Saniki jenengan ajeng nembang napa? Mbak Vika. Niki enten panjalukan niku Sendang Biru. Sampeyan iso basa ngapak? Ya bisa lah. Bisa, ngapak bisa. Ya bisa, ki bisa. Keprimen kabare? Alhamdulillah baik. Oh, baik. Iya. Iya. Oh, ngapak-ngapak ya. Suwe-suwe iso meletek dewek. Ayo. Sampeyan mengucapkan selamat untuk temanten berdua dengan bahasa ngapak, Mbak Vika. Pengen ngerti aku ngapake kaya ngopo. Niku nggih. Ya selamat nggo Mbak